Mbak rusakan aku ndang. Aku wis suwi kayak nek sing rusak. Astagfirullahaladzim. Tak blender kowe Yo ora masalah. dupak poron. Yo ora apa-apa angger dupak yang nganggo lambe. Ini parahnya. Sak menika mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut, saya penak, saya rapet ya, guys. Yo mestine ngono no. Wong ora enak sing liwati lho. Ternyata salah. Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh. Oh, mbok sak menika sayang. Lah kok iso ngono iki lho. Wong ora enak sing liwati kok iso ngowoh. Biyen ora ngene, biyen yo ciwut ngono sak menika, tapi saiki malah ombo. Lah nyapa kok iso ngono iki? Yo enggak tahu nyapa kok malah ombo, apa mergo tak owok-owok dhewe iki. Terayu dlogok jaran kuwi. Nah, yo aku nek eling-eling uripku ngene iki yo getun aku. Biyen nurut wong tuwa yo gak koyo ngene lho. Anyene sembarang aku gak koyo nurut wong tuwa. Oma-oma ya ngono. Biyen iku wis ditari bapak aku jangan dolan wong Prancis. Gak gelem. Tapi kira gak sesuai ambek aku. Ditari maneh wong Eskimo. Tak delok kok ndek kate adem nduk kono gak cocok aku wae adem. Mele dhewe dadakno oleh gajah uling. Gletek ale wong kepatian ya. Gobang. Repot ya apa kan jene wis kadung jodoh. Kok kira bendina ya percuma, barang wis dadi. Kayak ngene iki mang pamitan lunga sediluk sampai yamine gak ono mule. Apik jajasan barang curiga aku. Kemana larinya? Woi, Apa? malam minggu kok di rumah aja? Emang kenapa? Orang gila aja jalan-jalan. Masa kamu di rumah? Kamu di mana? Lagi jalan-jalan. Orang gila dong. Wong nek gelem obah asile luwih akeh tinimbang wong turu ning dhuwur kasur. Iki malah pekok. Hasile malah akeh wong turu ning gone kasur. Ya ora iso wong turu duwe hasil lho. Tanggoku turu to ning dhuwur kasur untuk dhuwit. Dadi apa? Begenggek. Dia penak. Ora kulaan pisan Pak ya. Piye rasane duwe bojo rondo? Penasaran, Ya jelas, Mbak. pegaten bojomu Lah terus rabi karo aku. Dijamin mak nyos. Gajah ndelike ning ndi? Kebun binatang akeh bayar 20.000 iso dipoto. Wae kambas isih akeh ra percaya sesuk tak terne. Alas salah. Gua salah. Gajah ndelike ning ndi? Gajahe ndelike ning kok daleme Pak Subani, omahe Pak Subani. Kok iso iki lho? Kowe wis mlebu rono. Ya wis to, Mas. Enek gajah apa ora? Ora enek. Ndelik kuwi. Ndelik gajahe. Gajahe ndelik. Anu, Mas. Apa? Mbok gajahe kon metu. Nyapa? Ge ngideki cengelmu kuwi lho. Oh nesu lho. Lah omah dike ndelik. Aku kok rabi karo kowe ra suti wae ra doyan kan. Aku ya ngono, duwe bojo kaya awakmu tak tugel buntutmu tak uncal-uncalne. Sing sudi rabi ambek kowe iki sapa? Umpama aku rabi karo kowe tak tono tirangmu ben nyepor. Ora sudi meteng anakmu tak projone tak guane kali tak itu kita. Aku duwe bojo kaya kowe akhire meteng anakmu tak mengke mercon. Pondok ning jero kene sumpek ya, Bu, ngono. Heeh. Lah terus piye ngono? Wis sumpek yo ngene peteng dedet ya sabar. Engko dilungkas rak ya metu. Engko terus weruh padange listrik mergo PLN. Heeh. Lah terus lah nek aku ra betah ibu ning kene. Lah ngopo? Heeh. Lah ning kene wis peteng ngene iki nggone sumpek ana ndas gundul wirawiri wae ngono. Apa? Kuwi ndase sapa? Lah ya kuwi terus anakku rak ya bingung. Lah kok ya ora mbok ingo nek ngerti nek ndas gundul wirawiri mbok jajal dinguk sapa? Lah piye to Bu wong tak ingok ki malah ngidoni. Sak api-apiane wong lanang iku nek duit bayarane diwenehno wong wedok kabeh. Wis to, tak jamin
ora bakal nyeleweng nyiwa nyeleweng nengen, bakal lempeng turut galeng. Bener apa ora, Mak? Betul. Betul jari ini. Abang kerjanya apa sih? Saya pilot. Oh ya? Aku mau tanya. Pilot paling susah saat take off. Apa saat landing? Saat landing dong. Kok bisa? Landasan pesawat itu ibaratnya ada 2 tipe. Tipe gadis sama tipe janda. Oh ya? Kalau landasannya tipe gadis? Kalau yang tipe gadis, landasannya mulus, tapi sempit. Kalau yang janda? Kalau yang tipe janda, landasannya lebar, berlobang-lobang, bergelombang, kadang becek. Sampai suwi rondo niki dalane apa sih kena dilewati? Iki wong tekon ya gledis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Nek wis 12 tahun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso yu ben iso lewat ngono. Kan ora usah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tahu jajal dalan liyane iki Jawa mek yu ora sida to aku. Neng yo an sampean apar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran lho iki mosok tekoke ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho yu ben menak lewate. Ini parah ini. Nah, basa Jawane kunduran truk iki apa? Mantek. Innalillahi ngono lho ya. Kok ngono to? Lah piye wong kunduran truk lho kok dadak di basa Jawa napa basa Jawane nek ra matek? Ya menawa ana basa Jawane ngono kok. Piye meneh, nek wis kunduran truk kene arep lapo? Tapi yo. Mbak, cowok idamane sampean iki sing piye? Hitam manis. Kaya aku lho. Golek sing setia apa ora? Nek golek sing setia saiki wis langka. Dari sapa? Nek sampai enek cowok Indonesia sing setia, cukup satu wanita, tidak memandang fisik. Di alamate, jaluk nomor WA-ne. Rasa adoh nek golek. Aku lho idamanmu banget. Dek, kamu sekarang lagi di mana? Kamu nanya. Serius nih, kamu di mana? Kamu bertanya-tanya. Si bos nitip THR. Posisi kamu di mana? Sekarang saya OTW. Kamu nanya. Serius? Posisi di mana? Kamu bertanya-tanya. Apa sayang? Sampai janji arek rabi aku kapan? Ya sabar toh. Apa lek arek nyerekne bojomu kae? Ya aja toh. Aku wis nunggu-nunggu. Iya. Aku kan butuh bukti, ora butuh janji. Ya engko tak golekne wektu sing pas dhisik toh sayang. Janji ora mareki lho, Mas. Ayo aja dipangan toh. Kapan nek arek rabi aku? Ya engko nek wektune wis pas tak rabi toh sayang. Sampai kapan? Ya engko tak kabari toh. Wis blukari lho. Nek blokar dicukur dhisik toh sayang. Kamu ngapusi. Ngono dhewe wis ngantem lho. Ora nek ngapusi. Enggak suka aku ngono kuwi. Wis membengi ditinggal turu ora dikeloni. Lho jare kon turu gase. Lho piye to, Dik? Iki turu awan ra turu bengi gase. Turu awan piye to? Ya turu sore aja bengi. Bengi kan aku ditinggal turu. Lho membi tak keloni no kok. Nara tak gugah ya rambut keloni kok. Lah karep njaluk sing kepiye? Yo, gak juga aja gasik-gasik turune, tapi engko bengi aja bengi-bengi le turu. Nah, aku wis turu awakmu ya kudune turu. Ngono kok ngono lho, menange dhewe ngono kok. Ya ora aku mbok tinggal turu rambut demek, rambut los-los. Lah mbok yo ngomong nak pengen ki. Lah aku wis ngodo-ngodo ora peka. Ngodo-ngodo piye lho ora ngomong kok ngodo-ngodo tok. Demek-demek lho. Demek-demekmu.
Wis saiki yo. Lah sinten? Aku bojomu melu modo kok. Pripun le model? Aku munggah undak-undakan gulu-gulu. Napa? Ngono kuwi. Ya mbah aku ora ngerti ungkapan iki meng ngono kuwi, tapi kan itu ungkapan penyesalan. Iki iki tekne wingi njaluk urung tak nei. Oh, nek perkara kuwi aku ora ngerti. Kuwi masalah keluarga, aku ora melu-melu. Apa aku kok nembungke ya ora mungkin ta? Hatine enten iku, nek rutine niku cok. Berarti kagol pisan. Cak mencucu niku. Tak omongi ya. Nek golek bojo golek sing wong lanang sing rokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Elek. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ra percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Ya ta, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik panggah setia to. Setia karo rokoke maksude. Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan kok. Lah lek gur trimakno teleponane ya muthukno lambemu tak omongno. Kalau yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran. Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbah ning luar kota, mbah ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki gur titipan bolo. Nek gak dijukuk pelakor orang ketiga, kuwi ya dijukuk Gusti Allah. Lah nek dijukuk orang ketiga, Dene dijukuk orang ketiga, ya wis sangono 50.000 dinggo ijab ning KUA. bandane sapa dadak kok nyangoni barang. Terus ade golek neh, ngono lho bolo. Ora usah dipikir nemen-nemen. Ngono. Oke, masuk. Halo, assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Ya, cawete mama jebol kabeh. Lah polahmu iki kaya apa to Mas kok iso jebol kabeh? Lah ya sing satune ndi? Iya, satu nembung nyandi ketoke digondol tikus. Lah mbok teko ndi kok iso gondol tikus, kapok. Ya tuh mbasno toya sing baru ya. Mosok 5 tahun ra tau ganti lho, cawet loro cuci kering pake. Yo sing sabar to, ayah rung bayaran kok. Alah, panggil kon sabar-sabar piye to ya? Sampeyan mesti ngono kuwi lho. Lah kon piye wong karang urung di duit. Alah, yo wis lah. Karemu lah. Yo cuci kering sik dilakoni sik to, Mah. Yo tak lakoni sak kuat-kuatku pokoke.